Brandal kota pateni dilangkai karo si Jaya sore meneh. Kosok baline si Jaya tak pateni dilangkai karo Lopo sore. Aku ra kelangan. Jeneng wong urip ning jagat Serawangan. Wong sepi, wong jaduk mesti ana pengapesane. Yen aku tau kelingan nalika aku biyen guru ana ing padepokan Gunung Laut. Yen ana menungso sing duwe ngaji dipateni langkai sore meneh kudune didukumbo. Yo aku kelingan sumpaya. Aku tanding mlayu lan mergo kalah karo kowe. Tak pindhoni ayo. Sirai pecah. Romo mati. Joyo yo mati. Brandal Lopo lan kowe Jaya. Kowe mati. Kowe mati. Enak kowe kos mati. Galaran 450 untuk pindho wis mati. Enak kowe. Yen aku sing itu mondok tuban. Aku nganggo sandal lan penganggon kala ngene. Wong tuban sak wetenge tetep ngerti, tetep weruh. Yen aku Raden Said. Yo. Romo Bupati Lelo Peto. Ben ora ngerti sapa sak tenane. Wong tuban sak wetenge ben ora ngerti tenane Raden Said ya. Patine Brandal Lopo lan Jaya. Jeneng Said Tangguhan. Aku nganggo jeneng Brandal Lopo Jaya. Awan dadi kebo macuwet enak. Ana sawerane akeh. Brandal Lopo Jaya.
aku iso diarani mampu. Yo sopan. Jenengan pesan bunga, kok nek koyo pamaku bulan itu kuwi iku jadi pasang kare jenengan. Terus sopan. Nyawut tiba. Yen kabeh iki mau gunmu tumindak. Golek wargane pati sarana kowe nalu ayo tuku. Apa wis bakal rampung perkara. Yen ngapus kula temekaning pati. Mesti ki mawon boten wonten kerampungan. Jalaran kula sampun ketesake kula boten saged dipanggih kaya kula. Kowe kepengin ketemu karo sedulur sapa jenenge? Boten sanes Kang Masak. Nggih. Dan dikun kepengin mati ayo kowe mampu meneh kepengin ketemu karo kandang kosa. Menika rada sopan. Rasa Nggih kula. kabeh timang wong kudu nambah. Inna waha asobin li anau minat. Menuso kudu bisa memperhatikan kanca kudu duwe rasa sambat. Nek kabeh kudu memen. Ing kundune Allah Taala bakal njapai apa kanthi nejo wong kowe mau bakal ngomong lan bakal tinemu. Napa menika saestu Aku kok kabeh jagat iki bakal nganakake wong urip iki kaitan bulane nek kowe iki gonungan dipiyara nganti besok kiamat kowe bakal hidup ora bakal dirungkan Angin cuma boten kaki tumindak Allah Rasulullah iki isih ana boten mati yen kowe bakal iso ketemu karo kandhang sepuluh terakhir sae. Kajengan di mati nopo kok saged dipanggih kalian kajang kula kang Oh, mungkin dengan itu kumpet pengen ketemu karo sae. menika laras Rasulullah dalam sing bakal tak wenehi marang kowe dalan upama diarani abot yo ora. Upama diarani nek yo ora. Kangge mati nopo kemawon kula saged dipanggih kalian kapas kae kula rono Lain batin. batin kula Dan ngerti dalan apa wae. Waktu Rasulullah bisa ketemu karo sedulur sae. Bakal tidak boleh. menika laras niki saestu Rasulullah nggih kula aku juga gimana sih kowe tak ngomong topo midang nopo kita telefon topo kita di topo midang itu wae ojo wae kang sing kang rugi cuma badan midang ojo nanti yen kok kira itu cuma kabeh badi lelo cuma kabeh badi Lo enggak Mangke piye? Kula kedapri kon rosan. Enggon lupa sono, ojo sono. Kajian kita sono Sono kang perlu cipu. Semanti ojo nganti ngawutaran entuk pokok sidang ki mau marang sosok wae. kados ngaten. Kajian apa kok kados pundi kok? Apa kita juga dengan Jenengan kok ora ngenani kula kedapran. orang iki wong urip iki kudu gaya cara Ngaten. Ngaten kula sadar rosan. tidak Kula nyuwun pangapunten. sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih.
senajan kaya mangkono rungu urusan dengan tarik jeneng ngajak nyerake agama Islam kudu kanthi ati kang sabar ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin saknane Gusti Allah yen pancen seneng wong kang sabar kanthi mujud lafazane Gusti kanthi lakon kok menawa kae sak isore pengen gede kae ana sedang aku barang memuji marang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala supaya aku bisa ketemu marang Sunan Bonang ya Romo ya Allah ya Gusti Seliramu dirotokan melarang aku Dumadaan melarang Anggur umat jat marang sama Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Amporo seliramu tak mau melarang aku Kowe meteng sing tumindak aku tumindak aku mati